Hari ini aku Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. No. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Permesa, ketemu mana channel Malik Family keluarga sederhana. Lagi Permesa aku harap masak. Alon-alon, nek nyecet alon-alon. Gue saiki Gue makan malam. Iya makan malam. Ki masak apa penan? Masak hari. Mek kuwi tak warai yo. Iki. Oh gak manci nih kae. Iki. Manci. Iki manci. Ingeti tanganku. Manci. Manci. Nah kuwi. Sing resik sing putih ae dinggo. Lah sing putih kuwi nah kuwi. Dikek kene sik. Mine buka. Bumbunya dikek kene. Gak, mine buka sik ae. Ha iya buka kok tengah kene lho. Alah yo kadung apa. Buka. Bumbune dikek kono, aja mbok buka sik bumbune, dikek kono sik ae. Kabeh. Masih. Kowe, kae. Apa? Kae lho. Kae seni banyu, mine godhog sik. Aduh, pakune jae. Oh. Oke. Iki seni banyu. Iki bisa sih. Masa iya? Ora. Iya. Ngomong gue ya. Iya. Wes. Gorene langsung. Ndang, coba kono. Iki tipe apa iki? Iki tipe apa deh gak diresiki sik? Gak ero, Pak. Ya, resik sik dak urus sosokan. Iki resik sik ino. Resik sik. Iki resik sik. Nah, resik sik ndang iki rono. Engko bar lagi isine banyu. Rusuh no. Paling sar ae. Nah, wes saiki terus ki. Kayak gini sik. Ki dibuka. Boleh kalau angkat tuh. Mak segede ya. Wah, sip pinter. Cuma piro regane? Rong Nah, sik ngene. Iki resik isik. Iki engko digo ning shop, iki engko digo ning dok engko. Tinggal warmi. Mek carane. Iku lho. Iku jupuk. Oke kuwi sing gedhi sing biru. Nah, isine banyu engko dienggo mbak. Nah, jumpa sih. Ini nguyah iki. Ombe. Kowe tak kongkon kok. Tak kongkon rek kudune gelem ah. Mbah sik. Sabar. Iya. Serese ora rase bojomu brewoken. Bojomu elek. Iki apa? Ben iki sing mari ambune wangi ku. Aku ora ngene wis wati ning mburi sekolahan. Ora ngono kuwi beda. Kuwi apa jenenge seledri opo. Apa seladar ora. Tapi ambune enak. Nang kuwine wortele kerik isik. Aja ngono, nek tanganem kok. Aja betir kok mang. Gak lurus ae besone. Lurus nah ngono. Ngene iki mengisor ngene. Nah, lurus. Nah, hati-hati tanganem. Bagi diumbah neh kok. Iso. Iya, sak rusak mergae. Ada gorengnya. Wes saiki engko coba balik wes. Balik ganti wortel sitoke, makan wortele entuk loro. Ndang. Saya wortele. Kurang resik. Gak usah gak apa. Iki dhewekno ae, mau diumbah neh wortele. Dikit lho nyo, wes. Saiki nyo. Wah, repot dhewe le iki. Alah. Tak engko. Karo iso aku. Wes. Iki buak, ikine buak ngene. Balik ngene. Gak ngono Pak, iki lho, sini kene mau buak ngene. Set. Buak wes iki wortele ubah neh. Aja bawa sik wes wortele ubah sik.
wedi tak entekno ae. Astaga, yo gak ngono carane nek umbala ngono lho. Wes. Nek ngono cedoke rusak le. Iya, iya. Ki mine mlongo. Remek-remek isik beri lagi mlongo. Wes ngono ae wes mlongo langsung. Wes buak ini sampah. Hayah, dikokok barang. Wes nyoh, iki kene. Kuwi irisi cilik-cilik wortele. Heeh. Kok ngono nek irisi, cekel isik aduh nang ngene. Pakai contoh sithik ae, cekel isik paso. Nah, irisi nanti. Ini isi gar tengah. Heeh. Irisi cuwil cilik, tipis-tipis. Oh. Nanti kata-kata ini. Ya, wis ngene, wis penting irisi tipis-tipis. Aduh. Pergi mbok cacahin gak apa-apa. Ini tak cacahin. Penting lembut. Sini ya. Heeh. Kayak ngene kan lembut. Aku wae. Saya didono sik. Lembutine. Gak apa-apa. Tapi nek sing gak usah. Iki engko digone adonan. Iki sing gawe kuwi engko. Digone sope. Iki bunder-bunder ngene tok berarti. Gak sisik tangan mirip. Iku dadi loro sing kuwi. Sik tak dhewekne sik iki. Ini mau mansine. Nah, ini sing ngene ngetok ini. Ketok tengah. Kuwi sing tok tengah. Wes, berarti ngene ya. Ini ya. Yo. Rae. Bang, Tebel-tebel. tipis-tipis ra apa-apa. Tangane. Dhewe sik. Saiki aja. Mek cowek cilik. Cowek kok ning kono jupuk siji. Kayak gini. Wis irene. Terus ngono sik nyo. Mari sedep. Mari sedep. Sip, mari sedep. Ndi cah. Enggak sambel. Enggak. Kok cak isik. Baku nek sentil, Bu. Ben ae. Njuk lekane. Kok cak isik nggo peso. Njuk sapa sing aku? Ora enak iki nomor gak dikenal malah. Cakas nomor gak dikenalin. Lama. Aduh. Wes. Iki resi iki barang resi. Kudine cah oleh njupuk ucukane. Pergi ulek. Siapa ora? Nek pecah kok saya cekli tak ulek kok. Walah. Ya kene cekli tak ulek kok sik pas iki. Jane mbek dikei Rasi. ada kakak aku dulu ada. lah yang wae dibeli ronggo kan nek diulek kan nek adane sik bentuk rongkalan kene kan dibeli ada bubuk Mataku perih ya. Loh, mataku perih ngingetin terus. pasang Perih. pilih Bertenan kok malah. Tidak sauprit nih. Oleh, dari ini diblok ini.
Yes, balik. Aku iseng ke aku. Yes. Ini bumbu-bumbu nih. Awas sih apiku. Cai. Minyak iku, Mas. Ngene minyake ngene sik. Oh. Ya wis minyak tak kowe. Iya ada iku no. Kebun cabai. Wis iki diaduk. Ini aduk nih. Sendok. Pekno. Wortelnya ya diudek. Jadi kok mie goreng ya? Iki ceplok ndure ngono. Kowe gak sitok pas. Gak apa langsung tekek ndure kene. Sabar. Awromi. Nah, gua udek. Wortelnya barang ya ora-ora sini samping-sampinge. Kae mek mas aku kae. Nggih. Halo, mau tuh kae kabeh no, karek sithik kae, kabeh no. Wah, iki, Mas. Piro. Ya piro. Terus. Entak no. Wah, sini lho. Ora. Wis. Wih, delok wajane enek lengone gak? Ayo, double Mas. Suti. Tambah lengone. Iku coba bar digoreng. Alah, setel dibikin ngono. Iya. Ah. Gor dikupai goreng tempe dan tambah lengone. Aduh. Terus. Op. Wis tutup nih. Kakno aja nih. Sudah. Polo, nah wis iki ubas sik. Maksudnya mau isine banyu cocok tok tipak mie mau, engko dienggo gawe sop. Nah, kayak banyu sik cocok sik. Kita bloki. Ora apa-apa wis gak panas iku. Paling mau lodong tok tanganmu. Wes iki cemplung. Wis ya ndemno gak apa kuwi. PKB pure. Katakno. Isore cuk kuwi ya, melak di koreti. Iya. Nah. Wih. Wis ya, kayak ngaron. Iya. Ikine jupuk bunggule buak. Sakmene buak. Iki ya. Iya wis semene sing 500 kuwi. Wis buak sik iki. Ojo cilik-cilik, gede-gede lah gak apa-apa. Asal ya aku. Kegedean iku sik kegedean kecilikan iku luwih gedene. Nah wis. Isane. Kae. Ndak sik kae. Pola-pola sik. Alah. Kok ngisai mau. Kene, saudara. Ya aku tak naik ya. Mau tak isik iki. Sik urung mateng.
Iya. Sop omelet terus mbek sambel ngono kono wis. Iki delok ana omelet, sambel dan sop. Nanti pangan sih. Wes masa apa iya? Apa iya? Berdoa. Aja berdoa iki yang gidang mana sih? Makane bre. Tak kayak imo. Apa buku badak ya? Ya, tengah rewi. Kamu enggak orang ini? Bismillahirrahmanirrahim. Cek nada benar. Itu nasib ditinggal emak yo yo, doh mangan ngene iki yo. Mangane saiki enak dudoe enak kemajuan. Nasib ditinggal mak. Mak mangan mak. Kowe gak ngojangane wi. Apa? Lho, Ora mbek jangan. Dek mau, Emang. dek mau kenapa? ya wis. Biar piring sing lancar. Wis. Tak sambel bisa yo. Kalau kabeh ae sing mangan sing luar Jawa, Indonesia, Marang, Hong Kong, Taiwan. Semua kota dipanggil semua Cepu, Blora, Surabaya, Madura, ayo mari kita makan. Orang Tapi kok- diantar. Pringis duwi. Makan mbak bintang mulah ya. Nah, terus sih pada goyang-goyang. Gara-gara delok kainnya Alpian Apa? boy. Nomor ini. Kainnya meringis terus. Ini kok gue terus piring terus. Kayu. Iya. Kira nopong nih. Dua sisa kira. Iki lawoke jeneng apa ndi? Omelet. Jane mie goreng, ayo mie goreng 4.000. Mesti tak gadi 5.000 tak kon tuku mie, tukune mie ayam bawang ambek Lawoke cocokan. omelet. Omelet. Saat aku sama Noel bikin cermat kembali kelar ke sana. Tenan. Ngomong bawa saya menjaga hidup dan mendapatkan omongan yang sakit dan jangan lupa sembuh semoga usaha dan lancar. Pokoknya tinggal lewat ya. Omongan koyo ngerucuk koyo apa kuwi ngono. Pokoknya tinggal apa ya permen saya jelek di komen. Bisa subscribe ditutur apa bencong ikuti channel Mas Kim Dadah.